Lah niku kadang niku tiang niku enten sing sedekahe sithik tapi karena pengorbanannya besar pahalanya menjadi lebih besar. Nate riyen subuh-subuh ngeten iki Kanjeng Nabi niku napa tanglet dateng para sahabate. Tanglet dateng para sahabate. Jebul subuh niku ya sing poso, ya sing zikir, sing wis sedekah, sing wis tiang gerah, sing wis takziah niku sahabat ingkang asma Abu Bakar As-Siddiq. Nate niku sami lomba, Umar niku lomba. Wis sesuk aku arep nyaingi Abu Bakar. Abu Bakar ditakoni. Wahai Abu Bakar, sampean arep sedekah apa? Wis bondoku kabeh tak sedekahke. Lah anak bojomu piye? Allah wa rasuli. Anak bojoku wis tak kei Gusti Allah lan nabine. Umar meh melu-melu. Umar, sedekah apa? Aku ya melu kabeh. Kanjeng Nabi pripun? Aja kabeh nek kowe, separo wae. Padahal niku kabeh Abu Bakar niku dereng karuan ngeluwihi separone Umar. Tapi pengorbanane Abu Bakar niku dadi tolok ukur keimanannya yang lebih besar. Mula iman niku sedaya saka nomor setunggal tekan nomor 7 boten butuhke awak. Iman niku lho, rukun iman 1 sampai 6 tidak membutuhkan raga dan badan. Sebab kabeh niku artine percaya. Percaya dateng Gusti Allah. Butuhke tenaga mboten? Apa ndadak nganggo karo mlayu-mlayu barang? Mboten. Percaya dateng malaikate Gusti Allah. Butuhke tenaga mboten? Mboten. Kalih turu ngantuk ngenten nggih saged. Percaya dateng kitabe Gusti Allah. Butuhke tenaga napa mboten? Mboten. Percaya dateng rasul-rasule Gusti Allah. Butuhke tenaga mboten? Mboten. Percaya dateng dina kiamat. Butuhke tenaga mboten? Percaya dateng takdir. Butuhke tenaga mboten? Ning saka rukun iman sing cacahe 6 niki para jamaah. Nek kula njenengan sedaya niki enten siji sing mboten ngandel, mboten percaya, batal rukun iman niki.